Topeng ireng bergembira, bergembira semua. Janganlah sampai saudara, saudara rasa kecewa. Marilah kita jaga martabat kesenian kita. Topeng ireng Panglima Lima, jaya selama-lamanya. Bergembira, bergembira semua.
Panglima rimba dusun sekrikil sing rupane Allah aja awe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk meringati wali Mila para rangga kakung saha putri karsa mriksani rupa bateni mila kula niki saged piriki sebab ditimbali kaliyan warga mriki wonten dalu niki kula ditimbali supados hormati wonten papan mriki perlu ara-ara anggone syukuran supaya air bisa entuk karomatan para rawuh sambi ingkang wonten mriki sama priksani rupa bateni kantos sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nuwun punggih pangasama Ayo prakanca padha olahraga supaya badane rasa sinabi maca ereng-ereng kawula ingkang miturut agama Ayo prakanca ayo sing do giat anggene nindakake salat kanggo sanggune besok menyang akhirat donya iki wis kiamat Ayo bro kaum muslimin muslimat sarta angsor lan
pinggir kali ayo momblong-momblong saiki ne ono ngendi kebut-kebutane ing dalanan sikut-sikutan kecamatan aru-aru doyong nang pinggir kali comong pinter ngomong tak lutan sata enteni opo langsung menora yo so Cik, habis. Kami sekalian bersama datang di sini. Kami sekalian bersama datang di sini karena dipanggil oleh keluarga niki untuk meramaikan pada malam hari ini. Untuk meramaikan pada malam hari ini supaya saudara di sini bisa gembira. Pada mari kita bersama diperingati. Maka mari kita bersama diperingati. Oleh kaum kita pemuda dengan pemudi, jika tidak hormat akan dapat foto besi. Jika tidak hormat akan dapat foto besi. Tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Milo ojo wegah senajan katon susah payah. Milo ojo wegah senajan katon susah payah. Sabab ngelingi ibadah salat ibadah. Wis to ayo kanca enggal ganti lagu baru. Wis to ayo kanca enggal ganti lagu baru. Sebab wis mangsane kita barisan kang maju. Kados sampun cekap kang kados atur kawula. Kados sampun cekap kang kados atur kawula. Kisolan kula ditampi dening sekita. Tombo ati iku lima perkarane kabeh pisan maca Quran samanane. Kabeh pino salat wengi lakonono. Kabeh telu dikewangi ingkang suwe. Kabeh papat
ditata sendok cangkire panas-panas kebul-kebul nyambung tenan kowe manis-manis pelayane senterang potro sing dipikir kok ora rumangsa esamane cuacu lirikane cocok gawe mriyang awakku iki piye sentelong potro sing dipikir kok ora rumangsa warunge dibuka ya ditata sendok cangkire panas-panas kebul-kebul nyambung tenan terun dene potong remang-remang manis-manis pelayane senterang potro ora gowo arto esemane patule gawe bingung atiku lirikane cuaduk jalane mriyang awakku iki piye sentelong potro sing dipikir kok ora rumangsa warunge dibuka ya ditata sendok cangkire panas kebul